Rutinitas emak-emak sedurunge mataharine nongol. Nembe menyat kang kasur ki, guys. Aduh, iki sempoyongan. Matane melek, tapi nyawane egin ketuker. Engko tak ngumpulna nyawa disit. Bismillahirrahmanirrahim. Buka korden disit, guys. Ben rezeki ora nyasar. Setan ora pada mlebu mari ngomah. Gue egin peteng dedet ki, guys. Lah wong sekitar jam 5 lebih mau, guys. Lanjut. Anak lanang tak gugah, guys, ya kon salat ki, guys. Biasa drama sing ngantuk lah, sing ora melek-melek lah. Lanjut, anaknya wadon juga tak gugah ki, guys. Lanjut, inyo olahraga gratis, guys. Ya, kue nyapu kamar mburi disit. Lanjut, ruang tengah ki tak sapu, longane tak sogrok lah ya ben bersih kabeh. Nek bersih toli atine ayem, seneng, tentrem, damai ya, guys. Lanjut, kamar ngarep juga tak sapu iki, guys, kamare anak lanang. Lanjut, ruang tamu iki tak sapu juga. Res-resek akeh banget. Delape padang ki ya, guys. Waktu berlalu begitu cepat rasa-rasane. Apa perasaan inyong tok ya, guys. Lanjut, ki ngarepane turunane juga disapu. Ben bersih, melesning. Penak disawang.